Al-Qur'an niki sedaya wonten hikmahipun piyambak-piyambak. Niki. Wonten ayat Al-Qur'an menawi jenengan kersa maos bar subuh ping 7 niku insyaallah sak wanci-wanci jenengan badhe bangun keparingan lancar dananipun niku ngertos dana mboten Pak niku napa danane lancar niku insyaallah ayate pun apal akhiripun surat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaku lalahu kun fayakun fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'i wa ilai turja'un. Ping 7 ba'da subuh dari kita masjid niki rutin niku saya sangat menaiki musala-musala langgar-langgar masjid-masjid jenengan bar subuh jak maos bareng sak durunge donga sak wanci-wanci masyarakat jenengan badhe bangun dilalah dana ki ana wae dilalah amun kaya dongeng wong jaman biyen ajeng bangun randuwi dana akhirnya mung nembang ya dana-dana rarampung-rampung ya dana dana ya dana ya dana dana monggo ya dana dana sakallah apal mboten ya dana dana monggo ya dana dana ya dana ya dana dana sakallah radha talkhilan salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dunge kok kurang cetoh nggih. Dunge ana ora dunge. Kurang pas. Urung dipasang dunge. Jajal. Alal kafi salatullah ala safi salamullah bimukyidin lisan minal balwa ya Allah ala al-kafi suratullah ala syafi Basuh tuas nakum
Surat teng Al-Qur'an niki masing-masing ayat wonten paedahipun piyambak-piyambak. Wonten ayat ingkang termasuk riyin cok diwaos Mbah Sidik mriki. Menawi dipun waos niki dadi jembar penggalihe. Niku dipun waos dinten ping kalih dasa. Monggo dipun tirakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Sedinten pun waos ping kalih dosa dicicil kenging siang kenging dalu kenging niki marai jembar penggalihe ra gampang muring-muring niku jembar. Wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Di ayat-ayat Al-Qur'an niku normalih kok ngantos surat-surate. Lah wong bismillahirrahmanirrahim niku Pak niki menawi jenengan waos ping 19 kenging damel nyuwun napa mawon. Jenengan gadah kesulitan pemawon ajeng nyusun donga mboten saged cekap maos bismillahirrahmanirrahim ping pinten 19. Kok 19 sesuai karo ilangane hurufe bismillahirrahmanirrahim. Imam Ghazali nambahi dawuh nek kira-kira perkarane abot banget diwaca ping 786. Pinten Pak? 786 duwe urusan sing abot banget iku ping pinten 786 niku kira-kira jenengan gadah masalah abot iku diwaca iku 786 niku ngendikanipun Imam Ghazali teng kitab namanya pun Aufak.
Tiang niku menawi kepingin dialog kalian Allah niku nggih maos Quran, ngoten niku. Niki Imam Hambali nyeritakan ngoten niku. Tidak kepingin dialog karo Allah ya maca Quran. Tiang maos Quran niku paham ra paham diganjar, ngoten niku. Ngoten niku. Paham ra paham diganjar. Imam Hambali riwayataken ra'aitu rabbal izzah fi manami fakultu ya rabbi bima taqarraba ilaikal mutaqarribun qala bikalami fakultu fi fahmin aw bi ghairi fahmin qala bi fahmin aw bi ghairi fahmin. Imam Ahmad bin Hambal iku nyumpeno dialog kalian Allah.